Ya sikile ambung. Sikile ambung dosa apa? Pak, dulu wedhus, Pak. Pak, entuk ku aku rene pe omong sampean. Pak, aku njel kunjungan, Pak. Ini lho, Pak. Rene ya? Rene Pak sampean. Apa entuk mantu biasa ae, Pak. Pak, aku iki mumpung wis padha nglumpu aku ngomong. Nih, anak kan yo wis gedhe. Iki wis wayahe njaluk bojo, njaluk rabekno. Iki ngono wis gedhe, iki piye anakmu sesuk iki ape nakokno anake wong. Wis setuju. Semen ngerasa seneng wis ya. Siap rene lho ngono. Siap brak. Maksudnya Pak, wis ya, Piki. Matine tahun ulan siji lho, ulan akhir tahun ulan siji tanggal 15 tahun. Ora sido ana kesusu kok, belum ndang kok. Piye iki? Aku lupa, lu sampe Pak ya. Iya Pak, lu kuwi lho Pak, lha ono pamanune ndayo. Jarine wis sombe urusane Pak. Lho wis ono pamane urusan Pak, Pak lha ora gedhe ndayo. Diakar ya. Yo, siap berarti ya. Pak E iki tanggungane Pak E. Wis ngono kecil ya, Pak E iki ceritane wis setuju. Halo menantuku ngono, setuju. Ya jajal-jajal kuwatku. Iki ngono ceritane iki suruh-suruh bar magrib, sidang MPR DPR, Pak E wis setuju, wis ngono. Delalah karek urang saulan. Pas aku iki Pak Kuki wis wis cara ngono wis piye yo? Yo seneng yo susah yo senep yo piye ngono. Deleleh Pak yo seneng karep rasa ulang yo seneng Pak. Ora sedih yo ora senep pokoke wis saking senenge pengen duwe mantu Pak ku iki. Nanti senyume senyum bahagia. Ora Pak tenang siap. Ya. Lecere ora ono siap ra siap le piye? Apinane sing apik ku piye? Ya jane nek karek ora saulan lho, ade ra siji nek katame ra musik sana. Saiki ulem kong. Berarti kurang seminggu ulem iki. Lho, le piye le mumpung taratine sing apik ku kuwi le piye? Mundur ne, ra sido ne. Mundur ra sido. Mundur alon-alon. Lecere iki piye? Alon-alon sopong ngerti kowe kakon ya rokok aku gulir ya, bentar rokok aku dia lagi galau lagi anu tidak mood makanya jagongan jalu ambil rokok ya si Mbah Kong ceritanya siap kurang saat minggu wong ya sampai ulem ya mulai sesuk bengi ya Kong ya wali bantu tri sing nang adeh sik lebih menurut Pak E piye gak sah iki mundur mundur ana sak kurang sak ulan mundur apa orang dia anu ndak yo golek golek nang ndi dia kale le la wong aku gura akale le lagi aku ora ndure yo njuk anggane kutuku ali-ali nang macet ngulon ya Pak ya. Iya, lece. Kowe urusane Pak E, aku yo manut karo Pak E jek ngono mbiyen. Pak E lengi-lengi. Janjimu tresnamu omong siji sentakan. Lha terus boy po piye? Wo piye yen ra yo budi akale ngono maksud te iki. Oh. Ya. Ngono kok ora mudeng.
orang sing ora mung kowe wong. Le, kowe iki ora mudeng, Le. Le, kowe iki wis gedhe ape rabi, kowe wis ora mudengan. Jalane kowe iki pengen rabi tenan apa kan? Hah? Pengen rabi tenan apa kan? Kok ora mudengan? Bocah sampeyan iki kok iso. Wong diarani ngono iki kalian rayo-rayo. Oh, mama jemula nenek, oh mama jemu idul ya, Nek. Sapa mama idul mula? Lek sus. Lek sus mama idul. Mama jemula nak sih. Wis padha kok. Ya sawo karep manut to. Manut. Lah Pak le le cire. Nah, aku anggere pun seneng raya Pak Im lo seneng. Mungkin karep sing ngakoni. Nek kowe seneng lo seneng. Berarti iki tetep diterjang. Oga aku mundur alon-alon sapa bisa kelakon-lakon. Sapa ae dik anu ya. Wis padha senenge ra ya wis. Cil iki berarti ditanggalane kok nang dibunderi sego di. Jipo Mbak tanggalane. Kan tanggal 15 Januari iki Pakku sudah Pak Sutresno duwe gawe. Ceritane iki mulai sesok sore ebar kowe bakal morot bakal pisane terus ulem-ulem sak dulur kabeh. Ngono ceritane. Mbek sapa Mbak nak ulem? Nek ulem? Ya mbek sapa sing gelem eh? Ya mbek aku lah perwakilane. Aku wis siap kok selaku mboke. Ya apamu yo gak popo. Dijak ngetrek-ngetrek Pak ngono. Slow. Iya Mbak. Iya. Kau siap gerak? Siap gerak. Siap harus. Tanggalnya tuh semua ada sendiri. Nih, lo ganti tanggal anaknya lah. Desember lah. Lebih ya, unik aja Januari deh so tanggalan Desember sebab sendiri. Ganti tanggalan. Urut tanggalan orang yang urut likur garing. Ngadek garing. Masa mau ngrepran de tanggalan anyar. Ya wis dileng-eling kurang 15 dinonan. Wala. Enggak kurang Mas. Iya, saiki wis tanggal selawe kok. Berarti sesuk aku omong lek Ju. Dino. Piye? Oh. Sesuk kurang 20 dino. Mas, sesuk golek padi-padi. Iya. Karep ae nang. Lah aku karep ae nang duwe pora ngono iki lho. DP, Pak. Padi-padi. Piye di gelarno sarong lah ya. Sarong disuwek ngono enak to. Kok terus dikei cendelan rapiang utawa godhong gandri. Ngono. Ya wis tata ngono ya kok ya. Wis mung ngamat kok anggane 10 juta. Terusan padi-padi paling gak 10 berarti 20. Wis sarimbete 5 juta. Sarimbete mambi 5 juta. Duit gambar tak apa kuwi gambare kadet apa gambar orang-orang apa susul. Manut Pak aku. Sing dicuci Pak ku. Aku manut Pak e ae lah kok. Lah piye cek tanggungane Pak e ta? Nek wong-wong loro kuwi ono tanggungane bojone dhewe-dhewe. Lah kan cek tanggungane Pak e. Dadi sosok duwe Pak dhewe. Lah piye biyen awakmu yo di ngano pae di ewono pae aku yu di ewono pae maksud mau ewono aku iya tapi kita sama-sama kayak kaya kabayan ya rasang guyang-guyu jenis yang bener yang bener yang bener mbak gitu di ewono pae tenanan itu yuk pae ngono ceritanya kayak ke prank orang-orang orang saulan Pak wis bingung iki lho. Pak wis mumet lho. Dianu wis bingung ndeleles ki mau iki ngono nggo ngeprank Pak E nggo bojone Pak E. Pak E reaksine iki mureng-mureng utawa seneng utawa terharu. Ndeleles Pak E iki ndeleles seneng campur seneng campur terharu campur sedih campur-campur kowe. Soale to enek persiapan kok soalnya wis nikah yo Mbak yo. Ndeleles tetakane tanggal 15 Januari. Wonge wis bingung ambil lenger-lenger ambil rokokan wis sudutan. Nah, biasane soalnya Pak Wan kita cek konten kita rokokan. Sampai bingung. Wes Pak Arise ora padha rokok. Wes tenang tenang ora ora wis tak dituku iku. Pak Arise kok prank.
Pak ae tak prengi yo. Ora pau cek urus somben. Ije suwe Pak sabar ae. Koe gitu gak ra yo Mbak yo muga langgeng muga padha yang terbaik lah kanggo anake. Iya. Iki ngono dipreng ora enek sawulan-sawulanan ora. Pak kira-kira setahun kok. Sik. Ije suwe pokoke wis ta dijalani ae sik ae Mbak yo dijalani sik. Dijalani. Wis pokoke ngono. Yo sukurane yo Pak yo anakmu sing lagi mriku-mriku. Sikile ambung. Sikile ambung dosa apa? Pak wis dlumedhu, Pak. Yo. Pak wis dlumedhu, Pak. Wis bingung atine. Yo wis tetep semeneh video call aku ngeprek Pak ku nak njaluk rapi kurang saulan wis nikah. Anake wis gagenan wis kebelet. Wis lara tong. Yo, terima kasih buat sahabat manis yang dimanapun berada, Indonesia, luar negeri, dan di alam jagat raya yang telah mengikuti kontenku. Jangan lupa di like, share, komen, subscribe. Share sing akeh, jangan lupa dibantu 10.000 subscriber dari aku harus manis saya dan Raja Jamar Jahwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi di konten yang berikutnya. Dadah.